Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agus Far di bawah. Jumpa lagi dengan Papua Umur Vlog. Papua Umur Vlog ada 5 tahun tidak upload. Ini ada teman saya yang lagi nganmang alias mangan, Orang pernah jelas nih. luwi tenan. Guyan guyu deh mau mangan tapi ora nawani kancane. Masya Allah. Yo. Saya tidak punya. Bicara gelem ngomong. Halo guys, selamat sore. Mangan apa, Nat? Iki mau Mangan mie pangsit nih. mie pangsit. Iki Pirang bulan ya aku ora tau mangan mie pangsit. mie pangsit ben ning apa e? Ini mangan apa? Ini apa nih? Ini mie, Enak apa nih? ini pite, karo kerupuk, Ya. karo ndok ya. Wah, ndok kuwi ndok apa ngono jenenge? Ndok mbon ndok apa ya? Kuwi ndok pitik. Bor. Duduk. Ren, bahasa Inggrisnya. Iki tas ngondi, Mbak? Hah? Tas ngondi? Maksudnya mampir ning warungnya tas ngondi? Kok ngomah apa kok ngendi? Ning sepeloro. Nyapa nek loro. Lo sing ninggal. Oh, enak acara kematian. Nek sing ninggal Mbak. Akhirnya dia ning omah ra di apa ki kene panganan, mampir warung luwenan mangan mie. Mie pangsit. Mie pangsit. Ngono ki kira-kira regane piro lek ning Papua? Mie pangsit ngono iki. Mie pangsit ning Papua to. Oh. Sa pusine 30. Wah, 30 sandoke ya. Karo ndok ya. Berarti ya murah ya niki ya. Murah. Murah banget orang gawe kira mangan. Kalau ning Papua ya 30 ya murah. Ya jelas murah. Ya karo dipangan lara ndang dipangan tak pangan dhewe rasaku. Iki mengke sing gawe mie channel-e, Wendo channel iki ya sing demi. Ora channel-e. Aku ora roh. Channel iki Sing gawe mie wong ndi ta? iki wong Jawa juga. Jawa tapi Jawa apa nih? Jawane ngendi Mas sampean Mas? Jawa Timur. Jawa Timur tapi Jawa Timure Jember. Jember. Jember dia juga channel juga Ragil Vlog. Ragil Vlog tapi ya alhamdulillah melaku channelnya. Padha karo Papua Umur Vlog tapi ya alon-alon sementing ngupload video ngono lho guys. Sing ngupload e wonge wis mati-mati ayam. Sing ngupload iki mati-mati ayam mergane keungangan ya lagi nipis. Alias yo sajane duwe tapi yo 1.000 gede tapi. Ngono iki ora di peh ya konsen ora di tawan blas mangane. Yo. Iki pirang sasi sareng ngupload video awake ya. Setahun ya. Wis setahun suwi ya. Suwi ra tau live mergane ya penontonnya semakin berkurang. Pineng nggih channel yo angel. Iki waktune kerja ya sibuk kerja juga. Aku mari teko ning Ngendi awakmu? Hah? Kok ngendi perang-perang sasi ra muncul blas sih. Nah, aku to. Balik to ning Jawa. Bareng ning Jawa. Asline ngendi Mas sampean? Asline ngendi Jawane? Banyuwangi. Banyuwangi. Mangsa aku Banyuwangi. Kene kono pirang tahun dan kayak di Banyuwangi? Pirang tahun, 3 tahun. 3 tahun, padahal setahun. Lah ning kono kerja apa sampean ning Jawa? Aku Hmm. ora kerja. Ora kerja. Weh, enak berarti. Geret cokrat-cakrok oleh duit ngono ya. Heeh. Ki ndoke ra dadi pangan kuwi, ora pangan ayo siap mangan ndoke. Ndoke klupeh. Kuwi ngawe-ngawe ndoke. Kudu tak lep karo mangsaku. Nyaku ndoke. Ndoke dadi pangan apa keri ngono iki terakhir piye? Terakhir. Didelok terakhir lek mangan ndok piye carane? Pengen ngerti cah siji iki lek mangan kaya apa lek mangan ndok. Banter apa liri apa samplukan apa titik-titik didelok ae. Mukbang mangan geden tapi mung sak porsi mergane yo larang 30.000 iki murah gitu deh. Tapi lek ning Jawa yo larang. Lek ning Jawa kira-kira paling gak eneng 4 kursi lah. Tapi ning kene sak porsi. Nang Jawa ya piro sakursine 5.000 kan. 5.000 ka 7.000 saiki yo lali gitu kan. Wah, seweger niki.
Tapi awakmu seneng mie pangsit apa bakso? Kalau aku sih senengi mie pangsit. Mie pangsit. Aku lho ora tau pangan bakso aku. Belas ya. Belas. Berarti enak iki. Enak. Dene nek ayame, Ini ndoke. ayamnya, ini doke. Mergane sapi ratek ya, dalam arti dengan sapi ratek seneng. Ngono kuwi. Sengkut daleman mie. Cara mangan ndok lho. Nah, kalau tangan mandok 1, 4, 5. Masa Allah. Sak dekan nih biasane kuwi ndok 1, biasane saram dientekne. Mangsaku. Aku sekali mangan yang ndoke iso papat lho Papat. sekali. Kuwi sing didik papat, emang 1. Biasane saram. Saram menek 30 kuwi. Kuwi digodhog karo mie. Kuwi kan dhewe ndok itu. Blableb. Mangsaku. Nah, kuwi. Nek extra jus ora apa? ST. Es teh enak kuwi. Simpen nomor Pak Saparan. Ning kuwi. Ndek. Ya sebab semonae sing penting iki mengke apa teh? Ketemu, makanya ketemu kangen waktu Papua Humor Vlog, ketemune mbek Natai Mari mengke. teko ning Jawa. Mari kok Jawa Nek deh. teko ning kene ning Papua baru seminggu. Seminggu deh mereka tak golek tritis-tritisan ketemu temune ya ning kene mengke. Jujuk-jujuk dhewe. Nah, wis cukup semenae, sing penting ketemu kangen ambek awak cah loro iki. Sing penting padha sehat dulur-dulur YouTuber. Semoga sukses selalu buat kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Papua Humor Vlog. Penak banget lek rokok ade. Seger, Bro.